Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Sang rangge lintang engang koso kowe teko gawe loro marang tresno. Ayo dik, mumpung ra ono satane ayo. Apa sifatmu saiki wes beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wes sero kaya lumut ing pinggir segara. Thank you.